Nuwun sewu. Prabu Baladewa padha raharja sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo, slamet ring sambi kula penebar. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cak-cakaning Ratu Mandura. Selagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa tata krama karo aku. Lah kok kowe ora tata krama karo aku, mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok ya nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Kowe aja ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama ki dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura ki padha nganggo tata krama. Ning ning negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane ming gampang. Yen kowe kepengin dibasani, kowe basanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Perkutara. Piye? Wis meneng wae rasa omong lho Perkutara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani basanana. Nek ning nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis. Wis nek. Mergo tumrap aku wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. Lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye? Saiki tak takoni, kowe nek kene dapukmu apa? Ing sekawe dadi guruning Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi Pujangga Ngastina. Mongko Pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Manyan. Ya kuwi Bapak Penemban Durna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara liya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndirasa kamanusan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna iki ora lara atine. Bapak Penemban Durna. Wonten dawuh, Ger. Panjenengan boten sakit manahipun? Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten negaring Sina. Manah panjenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Boten sakit. Boten. Mangkene sakep dak op mama. Napa? Op mama. Apa Werkudara? Oh. Ora takon aku. Iki ora climen, Ding ya? Ora. Kudune kowe iki duwe rasa pangrasa ning kene wis ana pendhita. Tur nang kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kok ya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena, ning aja ngesok-sok kancamu. Mongko kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga nang Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning Kapada regejegan rebut bener. Regejegan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungsa pinaringan akal budi kuwi diwenangake mbudidaya. Sapa ngerti yen to pambudidayaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng, apa kowe ora bungah? Jernyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuhaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji, supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejegan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadonyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa, aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya pinangun. Yen perkara kon nyekseni, aku sagu. Ning yen perkara aku kon percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab
tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat sranane? Syarat sranane pancen wis ana. Lho. Syarat sranane wis ana. Wis. Syarat sranane kuwi ming loro manungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sabab manungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gedhoane reget. Siji wong Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar. Wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Wah! Jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki, ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngeco mandrem ning ngucap nang ngarepe Baladewa, kowe bakal gawe serani nata Dwarawati. Ora weruh mripate yen to iki kadange werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso gawe patine wong loro. Kok tak kandhake adiku dadi apa wae? Dawuh nggih. Ngantos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina. Mestinipun anak Prabu kala wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati. Sajakipun Sang Penemban dereng mangertos. Upama aku ngerti karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk. Yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora mathuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Lho nanging menika mangke ngupta atiri lho Penemban ngupta atiri. Menawi ngantos Sang Prabu Baladewa menika kala wau tumunten ngajar wonten negari Ndarawati wadul kalian nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan mboten ngertos kadadyanipun nata Ndarawati. Nadyan tinemu taruna saking nata Mandura, nanging kadadyanipun sasat ngungkuli kadangipun Werjawa menika mbebayani nggih, mbebayani Penemban. Tara apa? Kok meneng wae ket mawon. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna wonten paring adawu. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku saguh. Mbok dawuh munggah gunung mudhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal wegah. Semantun ginen paton-paton Bapa Penemban ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono, mara coba saiki rungokno jawing Penemban Dewa Buddha. Yo. Bapatine nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae nek kowe iso mboyong kunarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar, kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara. Ucap kacarita legek ing driya Sang Werkudara.
Dupi midhanget sabdanipun Sang Penembahan Dewa Buddha. Tambuh-tambuh sutani ngalih. Paran marga ngarsa tinempuh datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane? Ora numatan ora kang Gajah Mundhut saka Wanti lan kejawi namung. Utusan sing karang kadambal iku Lurah Petruk, Lurah Bagong ingkang sami minggah wonten ing Gatuya Negari Stina karya kakyat kang samya mulat.